Mas Pi, assalamualaikum Mas Pi. Waalaikumsalam, piye? Iki ke arep tahun baru, akhir tahun enek obral barang murah-murahan pura ki sing kualitasnya apik Promo pokoknya. akhir tahun ya toh. Heeh. Tak kei Apa? sofa minimalis regane kor 2 jutaan. Kok murah men to 2 jutaan ke? Endi jajal barangnya? Murahan barangnya. Ndi? Yo, pomo sing pengen warna ungu Heeh. ki ready. Ya toh. Ya. Wis lengkap sak bantale. Wis enek bantale? Kingko mejone ya wis tak kei kocone. Wong enek ya kocone toh. ya, Enek kocone. Gak pengen warna ungu. Ya warna liyane enek apa ora? Warna liyane eneng, request warna liyane ya oleh. Ya bebas request pokoknya ya iki. Motif sing akeh, pilihane sing akeh ya. Iya. Tak apa neh. Iki pemene sofa niki mosok ngene iki tok Mas, model liyane gak enek iki. Model liyane eneng, sing Di. model iki. Ya ready. Heeh. Milih sing jumbo kaya ngene iki. Oh iki jumbo iki ya. Iki gak 2 jutaan. Iki piro? 4.500.000. Oh iki 4.500.000. Wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta. Lah bayare piye wingko nek sing adoh DP utawa transfer piye? Ini Mas Pipis gak eneng DP-ne, wis Ah. teko kono barang dicek lagi dibayar. Lah cara pemesanannya piye Mas? Cara pemesanannya ning info bioprofil we to, ning sore bioprofil ning nomor bawah langsung ditutol wis terhubung mbek Mas Pi. Oh oke. Sofa minimalis ready full bebas request.